Ora lali wajibane. Yo ini lho tandurane wong tani. Jahe. Kocok. Dalne, kocok. Dalne. Kocok. Dalne. Oh, sing kete. Sing rangkul wong cilik. Pesan. Rapopo. Ini sih. Oh, kuwi. Karo nyanyi yakni mending. Ini yo. Banding urip. Kok kaya ngene. Ombo jahe ini iku lho jahe. Ketimbang sing ditandur ketinggalan apa kan? Ada teh gampang. Oh no! Oh no! Maro iki. Maro. Kat.
bote. Leren. Ini lah nang gunung karo ndelok pemandangan iki yo. Mantap. Oh no! Nglamun iki. Nglamun piye to? Efek weteng luwe ngene iki. Weh kok get-geti pisan. Lah kok endi awakmu wingi? Kok ngendi piye to? Ngoleh kaya semene kean iki lho. Kayak wine. Suket. Luwe tenan to iki. Nek luwe tenan tak golekne panganan. Ngene. Sik. Kakates iki. Ndare seger lho ya. Kates. Ayo. Ayo. Ndi lho? Yo. Aku karo ayo yo. Kates Don. Yo tidak. Yo. Oh no! Beh ambune ya. Kates. Duh, teh arep menek nek. Ngarep geni kok tak go. Ngene. Iki. Oh no! Dun. Wes Dun. Ah, ngono ora iso. Kene tak aku, tak tuwekane kene. Yo gede aku apa kowe? Ya awakmu to aku menek wecak menuju dhuwure. Nah aku wis kejebulan dasku lho. Kesebulan ndas aku. Aku ki suwe tenan lho ngene. Aku mumet. Kok ora nek gandenge lho. Aku gak dincai ngono. Wis bener sapa iki? Aku apa kowe? Ya awakmu to. Cut. Kowe. Ngene. Yo. Heeh, yo. Padha. Yo bodene. Bodene. Yo, pisan iki kudu dadi. Yo. Sut jeleng. Oh, kowe sesuk. Dang. Ngoncaki. Ngoncaki aku iki. Iya. Petanganku likaten iki ndang. Oh no! Likaten. Likaten iki. Aneh. Yo. Jebol kabeh. Ini udune nek ketok kene. Ngono. Ekone untuk sing duwe atas iki kaya cetha ngono ya. Wis dongane rezekine lancar. Amin. Sik aku. Kawan. Belah nih. Nggih. Ndak kowe langi pisan iki. Yo dilangi dhewe to mangga aku. Yo tuwek yo kudune ngalah karo sing cilik. Masya Allah. Kayak iki mek model ya. Model apa umurmu lho pira? Umur iki sebatas. Pira sak kedhu buyutku? Yo lawakmu. Nah, aku padha anu. Gayak tak metu. Beh, nek ndalu.
ganti pangan ngono lho kok. Iya jane. Oh Gagane iki. no! Kudu iki belunge. Iya belum. Syukur mari parek lah kulo ya. Saya aku tak nguyuh lho, iki bagi aku kabeh. Iya iya. Kok pangan. Ndak. Toh. Nguyuh lah aku. Heeh. Bocah nguyuh pangan ae kontek nih. Masalah. Dong. Oh no! Aku nang bodho iki Lap. Tenan tak tengku semene lho nyatane gedine iki yo. Ngene diseni sembarang randang wareg. Mulai yo kan tek kata sitak beh. Urung krasa ngene larang ngerahne. Pegel aku lak ngene iki mulai aku. Bareng